bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu aku nih jane pengen ngono wih mong aku terus bahas apa di luar panggung bahasanya nyejel apa sudah pak Oke. Ki modelnya kayak anak royaan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah hutang, Pak. Janji adalah hutang. Ngono, nggih. Nggih, pundi, Pak? Nduk kene, ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Iku wajibe apa? Lancaran bersih desa tunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Heeh. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Ya. Udan palaran pokoke engko. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro. Heeh, limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Lumrah diganti no. Iya. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem. Pak Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. ayo bersih desa murih adoh sukar sakit. Yo, ditibakne lantaran bersih desa. Lantaran bersih desa wis katur, Mas. Ya, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa Mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh.
Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Ya sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih Pak. Mengke katuran mega-megi nggih Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu Pak, rang jalur request maksudnya Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman nah. Kok util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilai wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karo aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki. Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur Ya wes cium sik. Kok iso wayange luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya?
Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut. Pudak. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik jajal ndalang ngene kene, Dik. Hah? Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang yo kecil to, bar akbar gitu. Akbarnya kalih kula anak apane lho, ora ana apa-apane. Umpama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning suluk ana sik, sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Suluk ana ku lho slendrup lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari umap kang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus pene Mas? Apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang. Heeh. Ya toh? Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne, nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek nek anu to. Yo tak pasang nih. Ayo sik tak noto. Iya. Ora. Asujar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Lah lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, terokno aku, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya bar gedang lho. Sik, jajal dodok ngene iringane wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis bahas apa. Ya.
Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Peh jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Enteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki video ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobane wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus ngobane wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis Pak Dalang kok kukur lakang. Omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Lemak nih. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wimong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya nyejel apa? Sudah Pak. Oke. Ki modelnya kayak anak royaan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, Pak, janji adalah hutang, Pak. Janji adalah hutang. Ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh Pak, iya, dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi keringatku loh Pak, keringatku ya ampun, keringatku loh Pak, ya ampun. Apalagi ini tenaga suaraku loh Pak yang sangat itu sikilmu ngideki aku. Iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, matur nuwun. Ya. Lendang biru nggih. Lendang biru ge lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki ya, siji-siji. Bisa naik lek kula niku. Nggih. Jenengan pun soalnya tidak boleh mendua. Oh iya. Betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Nggih.
Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Wah, lho tok anak sangune. Nah. Aniye. Nah. Maju aku tak mundur. Lho, mergo mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten Pak. Pak. Ndak sida. Alah kok suwimen to. Romansa. Ndang. Oke lho, nangis lho, Pak. Nangis lho, nangis aja. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Nggih. Iki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Anyar koro sinanggit memanis ngrumpaka kidung-kidung gurit kang sinanggit dening para nimpuna wayang dadi tuladha wewayanganing gesang kang wijang wayang ngemu pitakon sinandi kang kabeh ora ana kang wuninga wayang wis urip nglimputi dawaning wanci lan anyekseni kahanan kang samar handulu owahing rasa kamanungsan dadya tuladha lelakoning titah kang ginubel rasa katresnan kewajiban lan sesanggeman laguning pakarti sinurung krenteking budi kang kalane cengkah jroning pangreksa banataring cipta hangunda tatasing karya kang amlung titising sedya sungginge rasa kalane anempuh dalan cawang antarane tresna lan kewajiban dinulada satriya kang momot jroning lakon tripama kawedhar mbaka sajuga miyak wiwara dharma
kang anatas genturing pangesti dadya kidung surasa sang widu pamayang ing sarina saratri. Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang Begawan Suwandakni sumrambahe para warga Gung kang mapan ana pertapan jati srana kene. Ngger putraku bocah bagus, anakku bocah sigit Sumantri nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba sajak beneh karo adat saben dene Sumantri marak ngadhep marang pun bapa mara enggal sajarwa matura kelawan pun bapa Sumantri. Aduh bapa panemban jimat sesembahan kula donya prapting delahan gandeng sampun sawetawis dangu kula paduka gula wentah wiwit kuncung ngantos gelung ing pertapan jati srana mriki. Mongko Sumantri menika kalebet putra bangsa ingkang maknanipun saged atur pisumbang bebantu ngagengaken lelabuhan dumateng nagari. Jernyatanipun Sumantri saged gesang awit saking pengayomaning ratu ing negari Maespati. Nuwun pangapunten Bapa, kula nyuwun palilah. Sumantri nyuwun idi palilah kang sarta pangestu. Kula nyuwun pamit dinten sakmangke badhe nderek suwita wonten ing negari Maespati. Puruhita dumateng sesembahan kula Sri Arjuna Sasra Bapa. Pandita Akarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susung angin ngending kene miwang kaliyeng kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang miyang gigiring punglu Kosik Sumantri
wong tuamu Resi Suwandagni ora bakal gondeli. Ternyatane sing arep kok gayuh kuwi luhur lan becik. Nanging ibarate wong lelungan mestine kowe duwe sangu. Anggonmu bakal ngenger mring negara Maespati, kira-kira buncimu apa Sumantri? Inggih nuwun pangapunten Bapa. Ingkang tansah kula gegem, ingkang tansah kula gelung wonten sajroning penggalihipun Sumantri ingkang mlebet wonten manah kula ingkang kula gegem siang pantaraning dalu boten wonten sanes nenggih telung perkara utawi tri prakawis ingkang sinebat guna kaya lan purun. Guna kaya lan purun kuwi jlentrehe kepriye Sumantri? Setunggal guna tegesipun pinter lan mumpuni salwiring kawruh agal miwah lembat sedaya kacakup. Angka kalih kaya maknanipun tansah angudi kardi lan nandur lelabuhan ingkang utami. Angka 3 ingkang pungkasan nuwun inggih purun maknane tan mingkuh ing pekewuh wani adhedhasar bener. Tatak tetek tanggon lila dados korban kinarya anyembuh kuncaraning bangsa lan wibawaning ratu Kanjeng Rama. Anakku tenang. Duh kula putraning son sira iku wis anci pisah lan jenenging wang iwa gulining harati jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Oh Sumantri anakku lanang, bareng aku krungu tekad punggonmu bakal suwita marang ratu ngenger marang Narpati ya kuwi babakan guna kaya lan purun. Rumangsa bombong Birawa kaya kejugrukan ukir sari kablabaran Samudra Madu. Budhalo dina iki Sumantri, budhalo dina iki nganggo tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga gegayuhane Sumantri dadi priyayi bisa kasembatan ya nang cah bagus Sumantri.
Srana karta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada yasilir wulan dadahari yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Sukasrana sing ngadhep marang Pun Rama kepriye ngger Sukasrana Bapak aku teko mrene mung bakal goleki kakangku mantri Bapak kakangku mantri ning endi Bapak aku kangen banget karo kakang mantri aku pengen nyium kakang mantri Bapak Sukasrana yen kowe goleki kakangmu Sumantri ora bakal ketemu merga kakangmu Sumantri dina iki lagi ana ing alas golek kayu kanggo ngobong rereget apa wae sing mapan ana pertapan Jatisrana kene Sukasrana kok kowe ngomong tenan apa ngapusni kowe aja ngapusi lho Bapak kowe iki pendhita kuwi papane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane ngibarate yen Bapak Suwandak niki nguyuh karo mlayu ibarate yen Bapak Suwandak niki nguyuhmu karo mlayu murid-murid musuh nek nguyuh malah dicecer-cecer ning ngalor ngidul lho Bapak aja ngapusi karo anakmu aku Sukasrana ayo kowe aja goroh kowe aja ngapusi Kakang Sumantri lak wis budal ning Maespati arep ngenger karo Prabu Arjuna Sasra iya ngono apa ora Bapak Sukasrana kagiat risangga perangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang hati Sukasrana senadyan tata gelar Sukasrana sarwa kurang senadyan tata lair Sukasrana sarwa cacat nanging batinmu kebak ing kawaskitan pancen bener dina iki kakangmu Sumantri wis budal ana kutha gedhe pengen nganger pengen dadi penggede pengen nganger pengen dadi priyayi sing gedhe pangapuramu ya Sukasrana pun bapa wis ngapusi karo kowe nang merga yen bapa ora ngapusi mesti wae kowe goleki mesti wae kowe bakal nututi lho aku mesti goleki bapa aku mesti nututi
mergo aku ra mentala yen iki mengko kakangku kena rubeda ana ing dalan yen ana cilik lara gedene kakang mantri mati aku adine sing ndak trima ning aku ya sadar diri kok Bapak upamane aku mlaku bareng kakang mantri mesti wae kakang mantri bakal isin mula aku ra bakal nyedak karo kakang mantri yo Bapak aku ra bakal nyedak ning aku arep ngawat-ngawati saka kakadoan engko yen ana perkara apa wae aku bakal bantu Bapak aja kuwatir Bapak aja kuwatir aku ra bakal nyedaki kakang mantri kok aku dhewe ya mawas diri raiku kaya ngene arep nyedaki wong ganteng ndak malah kakang mantri kok isin aja ngomong ngono kowe iki anakku Sukrasana Sukasrana seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake ucapmu sing kaya mangkono prasasat bledek kang nyamber jantungku yen pancen kowe ora tega kowe ora mentala susuleng dulurmu ning Mahespati ayo mono ya Le jiwamu kang sinatriya gawenen kinarya mamayu hayuning bawana ya Sukasrana aku njaluk pamit ya Bapak hati-hati
jelanganira sang nar pati lampah hira kinarabak padaya yuwarna nira Bambang Sumantri, tekadmu kang bakal nyeramakake uripmu kanggo kajayaning Mahespati, yekti andadekake bombong birawaning penggalih ingsun. Nanging senadyan pun Kakang lan Siyadi iki isih kulit daging, ketitik padha-padha tedak turun saka pertapan Jatisrana. Nanging ingsun jinejer ratu datan bisa nampa pasuwitanira tanpa lelabuhan ingkang nyata tumrap kamulyaning bangsa miwah wibawaning Nalendra. Kanjeng Sinuwun Prabu Arjuna Sasra, jiwa raga kula sakutuhipun kula aturaken paduka sinuwun Mahespati. Pilaur Sumantri lebur tumpur tanpa dadi menawi tan bangkit rumeksa kaluhuranipun Nalendra miwah njunjung kamulyaning para kawula ing Mahespati sinuwun. Sumantri, yen pancen kaya mengkono, yaktine ripalungguhan iki ana lelakon ingkang mahanani kuwuring penggalih
bali wuring pangrasa nganti kaya-kaya winalik rasane Prabu Arjuna Sasra. Apa to darunane kaya mangkono? Karana ingsun nampa nawala saka negara Magadha ingkang den tapak astani putri Magadha ya kuwi Dewi Citrawati ingkang minangka sulih sarira saka panjriting kawula ing negara Magadha. Nedya nyuwun pengayoman marang panjenenganing sun Prabu Arjuna Sasra. Karana apa? Karana dina iki negara Magadha kinepung dening Ratu Sewu ingkang pinandikan Ratu Widarba jejuluk Prabu Darmawasesa. Senadyan tata lair Ratu Widarba arsa nglamar Dewi Citrawati nanging sejatine kabeh mau mung kinarya pawaddan. Anggone Ratu Sewu negara bakal mblengket bumi Magadha sarta ngidak marang kamardikane para kawula. Mula kang mangkono Sumantri, dina iki Prabu Arjuna Sasra mbutuhake satriya. Dina iki Prabu Arjuna Sasra mbutuhake satriya ingkang darbe kewanen, kesaguan lan kaprawiran kinarya ngundurake Ratu Sewu negara sarta amboyongi Dewi Citrawati mring Maespati kinarya garwaning sun Sumantri. Lire lelabuhan triprakawis guna bisa sanes kareng karya binuti dadi unggule kaya sayektinipun duk bantu prang Magadha hamboyong putri Dumas katuratunipun aduh jimat pepunden kula sinuwun donya prateng delahan sampun gamblang wijang sedaya dawuh paduka minangka pamecuting diri panggemblenging raos tumraping kula pun Bambang Sumantri. Pramila daya-daya kula nyuwun palilah sarta pangestu anyarengi sintrang samirana kula pribadi ingkang badhe jumangkah ngrampungi perkawis ingkang kagelar wonten bumi Magadha. Kanjeng duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Sumantri. Sintrang samirana kesering waris pantikan guru ing barang pinutun ing manon tumapa ing lakon. Sintrang samirana kesering waris pantikan guru ing barang Andya ingkang minuwus ingkang mapan ana ing repat kepanasan negara Magadha
Nalendra Nagari Widarba. Nalendra Nagari Widarba Risang Prabu Darma Wasesa. Solahe kadya mliwis nyampar banyu.
ayun Sangyak Sendro mangsa kati angin pangsa bal keprapal selo satu lumayu mangungsi kagiat kagudo kang joko bojleng iblis laknat padha cek-cekan. Apa iki sing jenenge Bambang Sumantri? Iya, dasar kapara nyata. Aku Bambang Sumantri bocah saka Jati Srana nitik nganggo busana ratu. Jenengmu sapa? Ratu saka negara Widarba, Prabu Darmawasesa. Ya aku iki. Mburine aku tumenggung Jaya Lengkara. Sing mburi irunge dawa, jenengmu sapa? Nama saya Mr. Petro. Kamu mau apa? Sing mburi lemu kae jenenge sapa? Ditakon karo aku, Mas. Jenengmu sapa? Mburi ngelek-ngeleki rombongan blegentong. Jenengmu sapa? Apa ae sing tak unekne terakno ya? Iya. Takon karo aku, jenengku Mas Bagong. Mas Bagong Nganggo nada, nganggo irama. Mas Bagong. Mas Bagong. Ah, ngono pinter. Mas Bawor. Mas Bawor. Pinter. Mas Cepot. Mas Cepot. 100. Mas kancaku sing ning mburi antemen. Mas kancaku sing ning mburi antemen. Ambek iya. Golek palesan, Tru. Oh, kowe golek palesan ayo no. Joget dadak nganggo sekaran ngantemi kancane. Iya, kowe yo iso ae. Apa sing nduk karepake Prabu Darmawasesa? Kowe ngemping lara genjah pati wanuh mani dadi jagone wong Magoda. Nantang marang Ratu Sewu Negara. Jeleh nyawang sorot ing srengenge, bosen ngemot legining gula. Ora sah kakian bebangal. Para Ratu Sewu Negara cetha bakal ngidak marang rasa kamanungsan tumrape wong Magoda. Janji ora ilang tak kedhepake mbok menawa ana critane Ratu Sewu Negara tak nggo gateng sirahe. Suke kendel pondowani. Maju sejangka leno pangin dawu kibeng diengkleh bangke amuwe.
senurip kowe. Wah. Sundel Gong. Oke. Jos. Litian, antep tanganmu Sumantri. Itulah kerjasama. Sundel Gong. Oke. Biar gue. Uila. Yo. Ya. Ya.
Rune sampun tetelo aprang tanding lawan Ditya Kala. Tanding lawan Ditya Kala Ngalengka swanda mati ngrana. Kocap kacarita nalika samana Denidak Bambang Sumantri dening tetungguling Ratu Sewu Negara nenggih Prabu Darmawasesa. Gumelap ngasta pedhang ligan ciptaning Driya Kinarya maca janggane Bambang Sumantri. Tanggaping gragat nenggih Bambang Sukasarana niup saking Dirgantara njawil bathuke Darmawasesa ambyar dadi lebu. Mati kowe Sumantri. Ampun. Prataruna Hangudya sanes para mangkasa ngidumati marsudi ing kawula kanake gunane bisane samboja kapenana pun Kakang adiku sing ndak tresnani Yayi Sukasarana banget panarimaku Yodi upama Yayi Sukasrana ora mbantu nulungi kelawan pun Kakang ndak kira wis pisah sirah kelawan badanku iki Yayi mula ndak pundhut kanthi banget yen pancen bener kowe tresna karo kakangmu kowe aja adoh-adoh karo aku ya Sukasrana. Wis dadak di kukuku kewajibanku bantu kowe ngiduwa sik. Lambeku akeh itu dadi nek omong angel. Iya aku wis apal. Aku mbantu karo kowe Kakang Mantri. Iya mulane kowe aja adoh-adoh karo aku Yodi. Lho aku gak wani cedhak-cedhak karo kowe merga wujudku buta bajang. Kowe bagus ning aku kaya wedhus. Engko kowe isin.
Ora Yayi, ora. Nadyan to wujudmu kaya ngono, nanging kowe bocah sing pinter, ora nate ngapusi. Mula pun Kakang tresna banget karo si Adi. Aku ya sayang banget karo Kakang Mantri. Iya ya Sukasrana, iya. Mula kowe kudu gegandengan asta karo aku Yodi. Nek aku cedhak terus karo kowe engko akeh wong bingung, akeh wong takon, wong ganteng ngono kok gandeng kirik. Mula aku tetep ngawat-ngawati saka kakak kadoan. Engko yen kowe sajroning bebaya tetep adimu Sukasrana sing bakal bantu karo Kakang Mantri. Lah iya, isih siji gawean sing kudu ndak tindakke sakwise nyingkirake Ratu Sewu. Pun Kakang kudu mboyongi Putri Magoda Dewi Citrawati Yayi. Pramara reh mangus wamya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang ganda wastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto Kakang Mantri yen arep dadi abdine ratu kuwi paitane mung jujur Kakang. Mula saben astamu ngrembyah sikilmu njangkah aja nganti atimu kegubel dening rasa goroh. Anggonmu bakal dadi penggedhe Maespati iki gegayuhan sing luhur. Kudu diwiwiti saka pakarti ingkang jujur. Tujuan sing becik kuwi mangkate ya kudu apik. Yen nggonmu dadi pejabat negara, niatmu kok wis reget, batinmu kekebuntel rasa milik. So yen kowe dadi pejabat tan wurunga mung arep grogoti bondo negara, gaglak duwite rakyat. Kejaba saka kuwi wong ki yen nyanding kamulyan, duwe kawibawan, duwe kesugihan, godane mung telu, ya kuwi harta, tahta, wanita. Basa aluse rukmi, kursi, putri. Basane wong patian rawa, duwe dingklek karo teman wanita. Iya Sukasrana, iya. Muga-muga lebda ing karya. Iya, sing penting kowe tulus, ikhlas, lahir batin. Pak insyaallah mesti Papa Pangeran bakal ngayomi karo kowe, Kakang. Tan samar pamoreng suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking
kang bekane tanpa sangkan sang ijo kan bang batari saraswati sayati hargayani makane sanyaku kaya malang untak dulu puji syukur kunjuk yuwang agung dene negara Magoda wis uwal saka bebaya disana aku minangka wakile kabeh kawula sak negara Magoda ngaturake panuwun lantaran sliramu kang pranyata dadi dutaning adil memayu hayuning jagat memayu hayuning bumi Magoda Raden nuwun inggih Sang Dewi yektosipun waleh-waleh menapa kula menika saderma utusan nami kula Bambang Sumantri abdinipun Prabu Arjuna Sasra ing negari Maespati Sang Ayu yektosipun tebih saking Maespati dumugi ing Magoda mriki kula sinampiran kewajiban sepisan dados lantaran katentremanipun praja Magoda dene ingkang kaping kalih wanter dawuhipun Sri Arjuna Sasra Sumantri pinarintah boyongi sekaring kedaton Magoda nenggih paduka Dyah Ayu Dewi Citrawati nedya pinundhut garwa sesembahan kula pun Arjuna Sasra Sang Dewi sira sangtu ing harum ilining memanis hambleber mringkang cipta ing kisana ya kene babaring lelakon ora jumbuh karo gegambaran Bambang Sumantri nalika negara Magoda kinepung Ratu Sewu aku atur nawala marang Prabu Arjuna Sasra serupa nyuwunku supaya Ratu Maespati jumangkah ngarirani pribadi gamberat kamurkane Ratu Sewu negara nalika kuwi Citrawati wis sumpah Citrawati wis prasetya ya mung priyagung sing bisa ngisas kawengisane Ratu Sewu sing bakal ndak suwitani donya prating delahan nanging yo kene ripalungguhan iki dudu Ratu Maespati kang makarti malah jeneng sira Sumantri ingkang rampungi mula kang mangkono Raden jumbuh kelawan sumpahku dudu Prabu Arjuna Sasra nanging Bambang Sumantri sing menang Malakrama Citrawati ki Raden mreh mangsut narimeng kalbu putine kang den bawane
wanganing Yasukarila nuwun pangapunten Raden Ayu jumbuh kalian atur kula sekawit bilih Sumantri menika namung utusan saking Maespati sulihipun Sri Arjuna Sasra nuwun pangapunten pidana menapa ingkang badhe kula tampi menawi kula ngantos Cumantaka tumrap lelampahan menika Sang Dewi menawi dinten sakmangke kula mboten saged mboyong paduka kinarya garwa Prameswari Maespati aluwung kula entengaken pejah kula kinarya gandel sarta kekeset ampean paduka Raden Ayu. Semono kasetyanmu marang sesembahanmu Maespati Sumantri yen pancen kaya mangkono sing ndok karepake aku mung bisa pasrah marang garising kodrat nanging mangkene ya Gus dina iki Citrawati pengen bukti lan jagat sing dadi seksi lan mung kowe Sumantri sing bisa mbuktekake lamun to Ratu Maespati kaprawirane luwih unggul tinimbang abdine sing jeneng Sumantri aku butuh bukti kowe sing bisa mbuktekake Gus. Langing driya mango mangun gong kanduhan remang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah upama Aduh Raden Sumantri kula pepatih saking negara Maespati nami kula pun Patih Surata kula nderek mangayu bagya nderek bombong dene jengandika sampun keparengi sas Ratu Sewu negari mundur saking negara Magadha maksis tunggal kewajiban ingkang kedah paduka tindakaken nuwun inggih amboyongi Dewi Citrawati kinarya garwa Prameswari ing negari Maespati mila saking menika Raden sumangga kula dherekaken boyong sekaring kedaton negari Magadha Raden.
sewu Raden Patih Surata. Kepeksa ripalenggahan sak mangke kula dereng saged sowan wonten Maespati. Ceciklu manembah dumateng Sri Arjuna Sasra. Lho, lajeng keparengipun wonten babakan wigati lan sinandi ingkang werit tumrap lelampahan menika. Kula nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun senjata pitulungan layang menika kula aturi ngaturaken dumateng Sri Arjuna Sasra. Lho, kok dadak mawi layang? Mangke tartamtu Prabu Arjuna Sasra dungkap menapa ingkang dados pikajeng kula Raden Patih. Monggo kula aturi nampi. Weh, ladalah kok ya ana-ana ae. Sukasrana lelakon kok malih ribet kaya mangkene iki kepiye to Di? Kowe ora usah sedih Kakang Patri. Lelakon kuwi adile mung dilakoni. Mestine kabeh manungsa kepengin ngajab lelakone dadi becik. Ngajab lelakon sing apik ora usah ngenteni sapa-sapa. Mergo apik lan orane lelakonmu kuwi sing nemtokne ya kowe dhewe Kakang Mantri. Oh, piye iki? Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara ora narepan mring pro abdi Kakang Patih Surata kepriye kabul kawusanane Kakang? Aduh sinuwun kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Kula sampun nyekseni piyambak dumateng kasantosaning lair lan batin nenggih Bambang Sumantri. Ketitik sagebyaring kilat saged nyingkiraken Ratu Sewu Negari saking negara Magoda. Namung kemawon Kanjeng sak sampunipun kula pinanggya kalian Bambang Sumantri nedya kula dherekaken kondur dhateng negari Maespati malah panjenenganipun masrahaken nawala utawi layang supados kaaturaken dumateng Paduka Sri Maespati. Sumangga kula aturi nampi Kanjeng.
nalika samono Gyoden waos Ponang Nawala kalian Arjuna Sasra layang ingkang dipun serat kalian Bambang Sumantri surasaning tulis nenggih Bambang Sumantri sampun kasembadan mboyong putri Magoda nenggih Dyah Ayu Dewi Citrawati nanging Bambang Sumantri ngedalaken Giri Sayembara Prabu Arjuna Sasra kasembadan Hanggarwa Dyah Ayu sang Citrawati lamun saged nandingi kaprawiran miwah kadigdayanipun Bambang Sumantri duka sang Arjuna Sasra. Patih Surata Purwa Madyawasana wis ndak waca surasane tulis temonono Bambang Sumantri kon dandan sing ganteng Bambang Sumantri kon dandan sing ganteng tak enteni ning alun-alun Maespati. Ana apa iki? Kados pundi Raden Pati? Nawala sampun kula caosaken sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra. Sakmangke jengandika Bambang Sumantri kapundhut supados siaga ing diri sawega ing gati mapan wonten alun-alun Maespati. Mampir